Paduur Dek, paduur.
Atur si kucing putar ngirangi Pak Karapan Pasar Kadang saking jelas nada campur sari. Diwolak balik. Ayo Demino masuk deh. Ayo dek tari berdua. Rada maju, rada maju. Mangga Bu Mus. Adi sama kuning. Alon-alon. Pokoknya alon-alon. Sugeng rawuh bosku nyang tambahin rawuh. Lah ya. Pokoknya tekan ben nganti tekan bengi ben awet nganti tekan bengi. Dong ora? Jelas
tapi gaya-gaya ora penak. Selanjutnya menapa malih? Rasa kakean gaya, polos wae malah penak. Pira Dik Badri? Pripun? Tangan loro. Sampun. Wanita torok. Wes Pak De. Iki bablasnya nganu kembang rawe, Des. Oh, kembang rawe. Nggih. Nah, sekalian. Atari cek, gue mustaqim. Lagu napa nderet Dik Wiwin Mas Reza Widodo. Tarja monggo.
monggo Bos Ratno sudah jadi konveksi. Alah walang kekecil walange kedut walang kedut metlone ngepari ojo nganyecik ojo maido yen tak tinggal lunga setengah mati Koyo emas rasane nongko Pak No sebandun Pak No Nggih krepek gedang krepek telo mengke Bapak ngersake gelang kalung garap tayub. Ayo jumeneng dek tari dek yati minul. Oh Timon Pak No pundi niki ngersane kijeng miring timun Pak No. Pak No. Ragandeng mama tebu yang radi tepeng oreng. Bos Jugil monggo Bos Jugil. Gaske Bos Jugil. Yo kali Mas tengah-tengah ono uwote. Kene kemati kono kemati ditimbang-timbang
Bajugil, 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 bajugil. Bajugil sing endi iki? Bajugil, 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 bajugil. Umba-umba sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Mas ijeng mireng. Ayo Mas ijeng Bajugil apa tidak riyen mereka udan kangen dipun puter.